ya reketek. Ya. Ya. Iya. Ya. Iya. Ya. Ya reketek. Kerido terus kamu dong. Ya. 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 Wawan. Ya. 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 Kerido terus kamu dong. Os. Ha. Ya. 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 Loh.
alon-alon. Yo. Ya. Yo. Oh iya. Yo. Ya. Yo. Oh iya. Yo. Regetek. Anjas moro ari mami emas sira warta atase mutan moro layon haneng kutha Probolinggo prang tanding lawan Bisma karya mukti wong ayu Ona kakak pamit palasro wes bejane awak mami atan tulus nangis kuning tia dasar gembeng torat cingeng ojo gawe werang Bisma marake patenono iman wong abedos yen kongsi tumegeng leno anjas moro hari mami mas wira kula warta dase mutan worong layon haneng kutha Probolinggo prang tanding huruf Bisma karya mukti wong bagus pun kakang pamit palasro. Iya. Ya. Kerido turun kamu dong.
Iya. Masakan ini. Iya. Iya. Gadot. Iya. Ya. Ridho terus kamu dong. Iya. Katan lambeyan morak kesemper ledang lerang adang nyampe barang asa sonder cinde amore rekopi naja cemeng kelatu wilis Gadot. Tan lambeyan morak kesemper ledang lerang adang nyampe barang asa sonder cinde amore rekopi naja cemeng kelatu wilis. Yo. Ya. Iya. Katan lambeyan morak kesemper ledang lerang adang nyampe barang asa sonder cinde amore rek kopi naja cemeng kelatu wilis. Ora. Katan lambeyan morak kesemper ledang lerang adang nyampe barang asa sonder cinde amore rek mopi naja cemeng kelatu wilis. Ya. Wawan. Yo. Haya. Ora. Iya.
Iya. Ya, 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 ya. Hah? Iya. Cerita terus kamu dong. Ya. Alon-alon. Ya, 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 ya. Dong Gletak kabeh, Mas. pun dong gletak. Heeh. Niki ajeng pripun? Arep napa niki? Derek, Mas. Anomanobong. Ceritane wayang Jawi ing praja Ngalangga diraja Rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman Tanjuk Gumandang Ngalengka wis dadi awu kopong gede jroning pojok. Iya. Ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengka diraja Ratu Kutha Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kethek putih Suwan paman bisa dijak mulai konangan Indrajit lan Pati Anoman ora wedi gedhe Tiobong Dodo Milo Wa'u Pada Pratik Geblok Oh Panggede Kabung tadi areng Dosa Moko Nangis gereng-gereng
iyo ha ya iya iyo ha ya iyo ha ya iya iyo ha iyo ya ya iyo wayang Ramayana ing negara Kalengkodiraja Ratu Kutha Rahwana Raja gawe geger nyala Dewi Sinta Anoman si kethek putih Wana paman Cinta dijak mulai Konangan Indra Jetlan Pati Indra Jetlan Pati Ora wesi getih Yo Ila dalam Kalengkodi obong tiobong tiobong Tata bila ba'au Pada pati rublo Ombak gede Obong tadi areng Tadi areng Tadi areng Dosa moko Nangis gerang darah iyo ha ya iya iyo ha ya iyo ha ya iya iyo ha bayo iyo ya ya iyo iyo ya ya iyo ya ya iyo ya iya Nopo malih niki Mbak? Anu menopeng sampun Mas. Sampun. Sampun. Nopo Mas? Nemu Mas? Nemu. Nemu. Ya mengko Mas nemune. Napa Mbak ayo? Derek Mas aku ki derek ya sampean mawon napa ajeng napa? Yo Mas yo, iki gandengan requestan nemu Mas. Yo Mas yo. Iya, iya ora apa-apa. Selak bengi ra masalah. Yo nemu yo Mas yo. Yo. Iya Mas Monte yo. Iya.
nombok ngobati ati sing lara muga ikhlas nombok tekan besok nganti tuwa kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mok semangati ngusapi longku sing brebes milih aku jeneng ati hitario gamplange bengi sabar ngomong aku boga selawase dadi siji matur suwun Gusti pun maringi sing gemati nemu sirane ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing gemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani ambiare pasar tak tresnani gal aku golek liyane hati kamu jadi tombol ngobati hati sing lara muga ikhlas nompo tekan besok nganti tuwa kowe sing paling ngerti marang kahanane mok semangati ngusapi longku sing brebes milih tapi jeneng ati kinario kangen bengi sabar ngomong aku boga selawase dadi siji matur suwun sing gemati namu slirane ngobati ati kang sapi matur suwun Gusti pun maringi sing gemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani iki mau nemu to nemu wawan kok tak nemu kira iki nek nemu iki nemu anu nemu apa lho sing kae lho sing opo gorep kae opo sing gorep piye apa oh iya 1001 yo tarik sih Mas yo Mas Awan Mas yo Yo tarik yo Mas yo yo kawan
Cikrak ngiwi jaran seci suwe saya bandara pametune semeji mbangkat putar si korek lawan ya iya sembuh kasih jalan ya. Oh, iya. Goyang lapang uripe wong seri atiku nalangsa urip mong sepadha lulu digawe becik minangka seri abot-abote awakku najan aku mong narimo goyang lambe sece karepe kude ngomel cerewet goyang lambe rasa bating reki sesambat goyang lambe kebentur saka sesambat goyang lambe Mbak Ayu cerewet adik goyang lambe goyang rasa sapat goyang lambe lambene goyang iya ya lelak oh yes bablas oh iya yuk sekali lagi mas lelak selodong ayas
Oh, iya. Oh, yes. Ini tari-tari kuda lumping, cikrak-cikrak jogetane. Gaya regang satya, aku bukan sejarah pas. Kecimak ketambang kepasut. Vokalin mas. Oh iya. Iya. Ya. Pelak. Oh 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 oh. Ayas. Diantar sampai tujuan sesuai aplikasi. Bilang apa Mbak Ayu? Terima kasih.